Purwa eka marang sawiji adiluwe dosa 10 Purwa marang kawitan sanadyan kathah titahing jawata ingkang kasongan ing akasa kahapet ing samudra kasangga ing Bantala kathah ingkang sami anggana raras nanging boten kados negari Ngastina ya negari Gajah Oya mila kinarya bubuka upaya negari 100 datan antuk kalih 1000 tajangkep sedoso dasar negari panjang punjung pasir bukit gemah ripah kerta tata tur raharja sinten to ingkang lenggah ing dampar gentok lah punika jejuluk Prabu Duryudana inggih Jaka Pitana ing mangke sang Katok kepareng tampi rawuhipun ingkang eyang intal kandha sang Begawan Mahatma para Bisma yuk sang Dewa Brata datan kantun janggane negari Ngastina yaiku Pandhita Darna ya Resi Kumbayana dene ingkang lenggah amari kelu sayekti punika kekasih Arya Sengkuni ya Arya Suman mila sang Katong laju amandhangi rawuhipun ingkang eyang intal kandha miwah para santana negari Ngastina mangkono wis sami marak mangarsa jagat Dewa Bathara paringa pangayoman marang panjenenganing sun mangketok mangke eyang panembahan Bisma sakrawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sembah sungkem pangabekti eyang yo putu sungkem mila wis tampa raliwat pangestune pun kaki tumpuli tanpa nono putu nolike yang dat katedo kalingga murda mugi pangestu saking yang intal kondo
dadosna kuncaraning negari Ngastina. Mangke tok Bapak Begawan Durna kula ngaturaken pasegahan kono krami Bapak. Lempret gantel buntune majok lolo. Oh inggih nggih pambagianipun. Angger Prabu sampun kula tampi. Pun Bapak tansah cumadong dawuh anggen Prabu kula nok non. Nun mangke Bapak Prabu ingkang monggo. Sak rawuh paduka kula ngaturaken pasegahan kula rami Prabu. Nggih Yai Prabu pambagianipun Yai Prabu sampun kula tampi wangsul pangestunipun Rangapara katura ing Yai Prabu. Nun inggih Kakang Adipati pangestunipun sampun kula tampi mugi ndadosna kayuwanan kula paman ing patihan boyo dadi guguping ati pakenira manira biji mangerso. Kawula nuwun salami kawula tampi timbalanipun ingkang sinuwun boten ndadosaken kejoting manah kepara badhe tansah nandikani menapa ingkang badhe pun dawuh aken dening sinuwun Prabu. Lan sira Dimas Kartomarmo kepenakno sanmu Dimas. Kawula nuwun inggih dateng sedaya dawuh Bapak Prabu. Putu Prabu paran wigatene nggih dening wayah Prabu karaya-raya amandhangipun kaki marang negara Ngastina kene Putu. Mara enggal paringa dawuh, Ger. Bumi gonjang kanjeng kanjra ingkang restritor kasiliring samin rono mre. Anggenipun lampahi paukuman wonten alas Kamyaka. Aliwelas negari dangunipun setunggal warsa ing prajanji menawi saged kedanangan telik Sandi Kurawa kedah mangsuli paukuman malih ing mangko titiwanci menika sampun dungkap purna anggenipun lampahi paukuman menawi kados mekaten kados pundi tumrap negari Ngastina.
Pandhawa lan prayogane negara Ngastina kasigar semangka. Awit Kurawa lan Pandhawa iku isih padha wayahe Resi Abiyasa. Ora ana dadi wong tuwa nyawang anak putu. Anak putune padha cangrah, ora gelem rukun. Kanyuwune wong tuwa yen anak putune do gelem rukun, aja nganti kedadian Baratayuda Jayapinangun. Kang bisa anjalari rusak ing dosa bangsa lan negari luwih-luwih rusak ing bebrayan agung. Inggih yang menggah wawasanipun Bapak Durna kados pundi Bapak? Lole lempret ganten bulune mojok lolo. Nggih anak Prabu. Menawi pamanggihipun Bapak boten geseh kalian pamanggihipun eyang engkal kandha. Kula minangka gurunipun para Kurawa lan Pandhawa langkung remen para siswa kula sami rukun, boten sami eker-ekeran. Nuwun inggih Bapak Panembahan, lajeng kados pundi menggah wawasanipun Kakang Dipati Ngawangga. Saderengipun ngaturaken gunging panuwun dene ingkang Raka pinitados atur wawasan perkawis menika yai menggah wawasan kula radi geseh kalian wawasanipun Kanjeng Eyang Bisma saha Bapak Durna. Yai menawi darmaning pandhita punika tansah memuji jagat punika tansah ayem tentrem. Boten wonten paprangan punika darmaning Brahmana. Dene Nakanto minangka senopati perang wiwit rumiyin Prabu Duryudana sampun nganggep mengsah dhateng para Pandhawa sanadyan punika tasih daging kulit piyambak. Mumpung para Pandhawa nembe nglampahi paukuman kawontenanipun tasih ringkih prayogi enggal dipun sinakaken kawala ingkang raka sagah dados dadaning kewuh. Inggih ngaturaken gunging panuwun Kakang Adipati. Menggah wawasane paman kepriye paman Suni. Nuwun inggih sinuwun, menggah pamanggih kula sarujuk kaliyan aturipun Nger Adipati Ngawangga. Sinuwun mumpung punika wekdal para Pandhawa wonten ing kawontenan ingkang ringkih prayogi, para kadang Pandhawa enggal-enggal kasinakna kemawon ketimbang ing mangke kedadosan perang Baratayuda Jayapinangun. Bapak Sukri wonten dawuh pangandika Panembahan. Aturmu kaya mangkono apa wis mbok etung kanthi permati Sukri? Panembahan ing jagat punika tiyang satunggalang lan satunggalipun boten sami pamanggihipun jumbo kaliyan cacahing tiyang Panembahan. Sanguni yen kaya mangkono sira seneng lamun putu-putuku padha cangkrah mung perkara rebutan warisane leluhure. Sanguni mbok yo ngilingi sira aneng Ngastina melu sapa? Ndak kira iku lamun biyen ora ana panglimrang nih anak Prabu Pandu. Ora bisa nuwita ana praja Ngastina Sanguni. Bumi kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang ing alis risang mawe gandrung. Lah ing kono tau samya geter kantah binantah ketung kok Prabu
pitaning Narendra Trigarta Prabu Susarmo ingkang menggah ing Stinggil negari Ngastina. Ranyak pindha 1 ngupati Bogor. Yo jagat yo Dewa Bathara. Iki ana sawijining Narendra ingkang kepareng rawuh ing negara Ngastina. Sang Prabu iku sapa jejulukmu lan ngendi negara Paduka Sang Prabu? Nuning nggih Koko Prabu. Saderengipun kula nyuwun kenging pangapunten. Dereng kula cumantaka swan wonten ajanipun Koko Prabu Karana datan timbalan dene nami kula Susarmo negari kula winasta negari Trigarta. Banjur ana kersane apa Sang Prabu prapta ing negari Ngastina. Mengaten Koko Prabu kondanging pawarta ing kang kula tampi negari Ngastina punika kalebet negari ingkang agung. Saking pamanggih kula badhe tambah agung kedah saged nelukaken negari sanes lan sagah sabiyantu dhateng Koko Prabu minangka dados memitran kalian Koko Prabu. Banjur negara ngendi kang patas ginabak ing Prang Hyai Prabu. Saking rancanganipun ingkang nggih boten wonten sanes ingkang pantes ginebak negari Wirata Koko Prabu. Menawi saking pemanggih kula Kanjeng Eyang Bisma kados pundi Eyang? Yo Putu Prabu pun kaki nyarujuki nanging anggone nelukake negara liya mau mung dapur memitran lan ora kena jajah marang negara kasebut. Kados pundi menggah pamanggihipun Bapak Pandhita Darma? Lole inggih pun Bapak Sarja kados ingkang dipun dawuhaken Sang Resi Bisma kala wau lan idep-idep neter sepinten kadigdayanipun para murid kula Sata Kurawa nggih anak Prabu. Bali marang Hyai Prabu Susarmo banjur kapan kepareng budal lecak negari Wirata. Prayogi dinten punika ugi sumangga sami dipun bidalaken kula badhe ngembak saking Iring Kidul dene Paduka saking Iring Lor. Yen kaya mangkono Yai mara dienggal rakiten wadya balamu ora gantalan suwe ingsun uga tumuli nyawekake para wadya bala Sata Kurawa. Putu Prabu kanggo nglemesake saliranipun kaki putu keparengipun kaki bakal kombyongi Putu Prabu. Niki Kanjeng yang Paman Pati
darusungan tumuli enggal Cawisna kreta kencana kanggo titian Eyang Bisma lan Bapadana lan engsel bakal nitih Gajah Kyai Pamuk. Nuwun inggih nuwun sendika ngestakaken dawuh keparengipun paman enggal-enggal pedal Jawi. Lah ing kono tau paripurna pangandikane wong agung ing Ngastina daya-daya sang katong arsa kondur ngedatan yen Cinandra padha kasrepek ing mangsa tanem.
Tes. Sang saya dalu araras abyor kang lintang kumedhak tis sonyo tengah wengi lumrang kandhane puspita karyaning putyanira sang Dwijara lir suarane madu branto manung sun sarining kembang witing klopo Sasina pengyang arko gumantos sing dalu dereng wonten ingkang cinarita amung-yang candra ingkang mijil saking pratala arsa mrebawani jagat dubitara sing kamantian diwasane Hyang Pratunggapati nena wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara isine kang gara-gara bumi langit gonjang kanjeng ora kobak kang pratala linduwing pitu sahari umum kang coloni di Kumalodo kuntur
Pati Pati amentusi sino larut katempuh ing gara-gara nuwake apa-apa ing mangsa sanga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan wis semangat kabeh ngene iki. Semangat. Semangat. Oke. Iki para yoga, para sinden, lan kru-kru sekalian iki ket mawawan. Oke, mawawan to, Bang. Besok malah, Bro. Wis nyepingi wayang wingi kok, Jan. Ora, iki kok dhewe saiki maneh nggon sing wati sing kaya ngene iki ngopo itu? Lho. Kakang iki tekan kene iki ora ngerti ta? Urung kok mau ora kandha. Gacok dijak engko jarene ameh ana pesta mangan. Pesta mangan. Oh alah. Ngene lho, Kang, kaya biasa. Sanggare dhewe iki lak sanggar keliling to, Kang. Tegese keliling kuwi ameh latihan ki iso ning ndi. Nah, wengi iki sanggare dhewe Karang Kadempel iki oleh kesempatan dalam kesempitan ya. Oh, kok goleke sing sempit-sempit iki. Ayo sing pinah. Ini
Ora ngene lho Kang ngene. Ki awake dhewe oleh kesempatan go latihan ning Sumawana. Oh. Sumawana to. Iya. Lah kok iso tekan Sumawana bareng ki piye? Ngene lho. Nalika wektu kepungkur kae padha latihan ning Pringsari. Bapak Rahmat Supriyadi ki nyedaki mbahku. Mbahku kae lho sing gedhe. Oh iya gedhe. Sing gedhe kae lho. Mbah Lan. Tak sawang kok do glendak-gleni bales. Oh, akal-akalan to jebul iya, tapi akal-akalan kok, Bro. Tak rungokke iki ya akal-akalan kuwi mak. Ora ngono kuwi iya, Kang. Ngene. Tak rungokke iki Pak Supriyadi iki ngendika. Ketika niki ngene, anak kula Azidan niku Pak pun wancinipun tetak, Mbak. Kok bentuk baru ya Kang iya. Lah kan ya dijawab, ya ditetake to. Lah Pak Supriyadi matur meneh. Mangke menawi Azidan ditetakake latihane bocah-bocah dipun pindah dateng Sumawana mrika nggih, Mbah. Lah si Mbah langsung jawab, waduh. Latihane dalang ki isih do murat marit ki ora dadi apa. Idep-idep ben do ajar kendel ngono lho. Nah cekake rembug ki ngono kuwi. Oh, iki berarti ki paribasan kok kesambatan ketanggap ngono tok ya ora. Iki ki niate dhewe iki pindah latihan ngono lho kok. Oh iya. Oh ya, tapi ya penggayane Bapak Supriyadi ku ya apik banget ya. Iya. Amarga jenenge seni budaya yen ora awake dhewe sing uri-uri iki lah sing urip-urip jur jagake sapa jan. Nek ngono ya wis lah aku tak ya melu dedonga. Kanggo Dik Zidan ya, Kang. Ya kono arep dedonga kepiye? Ya ngene lho, Kang. Wah, sik aku nah, tangane ngatung. ngene. Nah, Nah, donga kok petenteng iki. oh, donga kok ngene ya. Ngene iki. Ngatung munggah. Tak weruh ngene iki lho. Bagong donga iki paribasane kok ya ora kerep-kerep.